Mboten apal Quran iku kathah. Ning jero kubure kok sik do wutuh. Ternyata napa niku tiyang min ahli salat ala Nabi sallallahu alaihi sebabnya saking pundi apa ana nasih ana tapi mujmal. Dawuh Kanjeng Nabi ngoten, sapa wong sing maca selawat marang ingsun 10 sepisan Allah taala maringi 10. Sapa wong sing maca marang ingsun 10 Allah taala maringi 100. Sapa wong sing marang maca salat marang ingsun 100 Allah taala maringi rahmat 1000. Sapa wong sing maca selawat marang ingsun ping 1000 haram jasate mlebu neraka. Lah kubur niku ora dereng napa-napa dibanding neraka. Dadi padha nang jero kubure do utuh ya ora mustahil niku wong ahli selawat dhateng Kanjeng Nabi